Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang sedaya lan salam sejahtera kanggo kita sedaya. Alhamdulillah, semoga kita sareng-sareng ngutaraken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun wenehi nikmat lan rahmat kuwarasan kanggo kita sedaya. Alhamdulillah. Selanjutipun boten supe sholawat lan salam kita curahaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad SAW ingkang sampun bimbing kita sedaya teko zaman jahiliyah nganti zaman Islamiyah. Alhamdulillah. Lewat kesempatan sing singkat niki kula badhe nyampaiaken pidato tentang kenakalan remaja sing berkaitan kalih kriminalitis. Amugi tekan anane pidato niki kula lan rencang-rencang saged terhindar tekan aktivitas kriminalitis lan hal-hal sing ngelanggar hukum negara. Tekan saiki kita paling tahu nggih ngrungokake lan ngerti kepriye remaja niku ditangkap polisi amargi ngonsumsi narkoba. Nah, niki salah satu contohnya kenakalan remaja nggih. Lan sering mestine kita ngerti sekelompok remaja sing tawuran sampai mangan korban jiwa. Nggih. Kasus loro ing dhuwur iku sithik utawa seprapate teko akeh contoh tindakan kriminalitis remaja sing mesti kejadian ing Indonesia. Nggih to? Nggih. Rasa penasaran sing dhuwur pengen jajal lan faktor pergaulan saged mancing aktivitas ala kasebut. Makanya niku kita sebagai remaja sing isih full energi kudu mampu nyalurno tangan lan pikiran ing hal-hal sing sifate positif. Misale ing pendidikan, ing hobi lan perilaku sae lainnya. Intine aja sampai kita kajrumus ing hal-hal sing ala. Sing ala niku sing elek. Sing saged gawe masa depan kita terancam lan rusak. Ilingno, iling bahaya lan dampak sing bakal kajadian ing kita nalika ndakake hal-hal sing negatif. Nggih. Luwih sae kita nyaluro energi kangge sinau, berkarya lan hobi sing berfaedah. Intine sing nyaluro energi kangge hal-hal sing positif. Yuk kita sareng-sareng dados remaja lan pelajar sing sanggup ngadehi hal-hal sing ala lan luwih fokus ing hal-hal sing sae. Kathah pidato ingkang saged kula aturaken menawi wonten kalepatan kula nyuwun agunging pangapunten lan mugi-mugi saged migunani nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.